Ya Sakti. Nguntul nyandi wi. Panas loh. Ya, ada Mas ya. Bakalan Mas ya. Panas lo jian, duduk lo Tra, ojo bal-balan to Tra. Diuncal-uncal nesik no, jek beduk lo ana. Ana. Pak ana nyepak cepakane kacang kok wisan. Lege koncone jek mainan. Kela anak kesana lo. Jangan sini an. Bedok iki lho jian. Lagi lo blue bedok iki lho aja lari-lari sik. Sik bedok. Cicah wes nang kene. Ganti suasana iki. Apa? Nanti. Mainan di belakang. Panas loh. Aca. Ayo dulu ya. Enak hantam ya. Iki awakmu marai nganu dolanan balok urung-urung gak boleh lari-lari. Adike bledok kasihan. Lah ngono. Liyane ngono lho, ABC-an bersama-sama apa piye? Aja dolanan bledok dhisik, jek panas. Percang-percing. Panas. Lek diomongi yo. Dikelompokne situ ae gak apa-apa. Gambar yo. Sini. Heeh. Ayo gambar. Gambar apa? Layangan. Yo. Oh, kayak tok. Duwe dhewe-dhewe iki. Satu iki lho aku duwe apa iki? Aku duwe apa iki? Ning tak ning tak entah ning tang. Ta ning ta entah ding tang. Ta ning ta entah ding ta ende endah. Ding tak ende endah. Ding tak ende endah. Ding tak endeng tak ding tak ending dan ding tak ding dan ding tak ending dan ding tak ding dan ding. Panas loh. Ding tak ling tah ding tah ding tah ding tah ning entah. Ti kata jaran. Lha nyapa? Lha kok sang klambi meng? Yo ngono ngaji. Bulet ora wi meng diparani make? Bulet ora ti? Yo ngono ngaji. Ben dadi cah pinter kok Ti lek dolanan game dolanan apa ti? Ya biasanya ya, wis jeneng sah. Wis Wah ana. Barbie. Wah, iki wayahe motong iki kenekanmu iki. Disilakne ngene lho. Bisa titik. Mbak, Caca ning ndi, Mbak? Kae, adike ndi? Oh. Ding tak, ningen tah. Ding tak, ningen tah. Heeh ta? Nyonyor. Dana anggarane kok. Terwame kok ndek ngene TikTok. Dolanan. Ding tah, ning entah. Ding tah, ning entah. Ding. Kalau kabeh padha maem kacang ya lho, makmu. Itu mbak Anas itu. Dolanan iki penak. Kalau anak ombene. Pak ya iki. Ya 412. 400 yo. Enak ya. Mbok kacang. Ayo gelem ya. Ling tak, ling ding. Tang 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 tang. Dung, tang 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 tang.
Kila mikmu. Mi. Iya, pi nang di mik. Mi. Iya, pi. Kumpulan kene ada ya. Api. Keringet mulai. Ti. Sakti. Di Sakti. Tuh. Iki Sakti. Ti Sakti wae anake sapa Ti? Ti, bumu sapa jenenge? Ya Ti. Wah, awak nyongot Sakti lek ngombe. Kayak masmu ya Ti kae. Ini. Sakti tak pek ya Ti ya. Ya Ti ya. Ya Ti. Mah aku nggak mau. Tumpah. Le. Man tumpah lo mumpah. Mbak numplok lo, Mbak. Nih, bendi mak Sakti ya. Ya. Seneng anak, seneng. Anaknya apa bisa gak doyan nih? Wes sing arepe rekreasi. Aku mbok tukokne apa sah rekreasi? Mari kono ulah-ulah. Wes sangmu akeh ya. Mau le tak oncane le. Mau. Duduk sing bagus ta. Aja dicepetne mukake reget kabeh. Mari adus kok ngono. Engko berarti mandine deloken gua bias wae Ti. Nanti tak ulang nanti. Nyapa wae ndelik ya aja ndelik Ti. Neng kene wareg to, kaya apa-apa. Ding tak nik ndah. Ding tak nik ndah. Ding tak ning ndah. Ndi to gigike apa wis duwe gigi? Ndi gigi? Mantap, mantap. Tap. Jelembung ya, buak dulu kan. Nyandi. Ngawur rek koncone padha ning kono Lah. Kau nyete menek lho, nyete arepan. Kalau nyete arep menek lho. Nyete apa menek lho, Wi? Ancang-ancang yo nyete. Nyete menek nyete. Nyete menek ya. Oh, nyate mana? Oke, betok penak. Dia aja turut kono kena ular lho le. Iki lho. Iki nyete. Nyete puwenekan ning kono ya nyete. Ade. Tolong, Ting. Aduh, kok dia. Lho, Aku. Ada Sakti lho. Iki lho Bu ngenteni mbok dulang iki lho Sakti. ngantri sing ngoncek. Dadah sik sah. Dadah gek selesai. Wis 10 menit tak pengen. Caca dadah. Ti ya dadah mau. Sing apik to lek dadah, sing apik. Ki wetengmu isine apa iki? Jek ngombe vitamin ya, Ti? Jek vitaminmu? Sik. Masa? Kae omongin kon gaek nih. Mek ngono pringis karo munggah kae sing tuwek kae. Dadah. Caca. Iya, aku Caca iki arek mame. Rene cedhek ae cedhek. Agak dipletet kaya empuk kaya tedak. Enak. Empuk ndak? Kelempuk nah lho, Mak. Dadah. Empuk lah. Dadah. Ayo nek ulat bulu. Ada ulat bulu lah sini. Ya lho wake lho.
Ding tak, tok ning tak ento ding tang, tok ning tak ento ding tang, tok ning tak dung tak ning tak dung. Ti aja turut kono nani Mbah Pur ti. Ti. Wah, sakti wo. Monyet adalah Yang lah. seorang Ti, dadah ti. dadah. Aku duduk lah. Nyawang kene ti lek dadah ti. Lek ngantek arep mangani kacang. Lha iki Pak Ija ra gelem anteng blas kok. Ding klang tang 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 gleng tang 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 gleng. Asih. Ulat bulu gede. Kalau ada ulat dulu gede ya lah. Ulat bulu gede. Ndi? Iki lho ulat dulu gede ya ampun. Ya ampun ulatku.